jare Dirgonegoro mati iki sapa ora? Rama Sunan Kudus sedaya atripun murid wonten ing Panti Kudus boten melu. Kowe sing mateni. Nggih, nganggo Brongo Cetan Kober. Brongo Cetan Kober sampun lakon nyecep getih Kamah Dirgonegoro. Mati ya. Ning sedaya kula pinangka dadi watu sandungan yen kula benjang jumeneng sultan wonten ing Demak Bintoro kalebet Kamas Rangga nggih mugi seda. Ning perkara iki ora mendhok bakal malah saya ndodro. Coba sawangen sakwise Brongo Cetan Kober iki nggawa korban, coba sawangen pucuke disawang le. Loh kembang kacale ukun mulane sapa kuwi mongko niat lan panjang kamu iki urung kelakon nek sing mbok nggo agul-agulis kaya ngene iki terus piye nek ngaten mboten gadhahi daya katiasan yo wis lah terus pripun iki pengin balik nggih nek pengin balik sawetara disiget nggonmu berontak menyang Demak. Lah kersanipun pusaka tak jamasane luwih dhisik mengonek wis rampung. Baleni njaluk palungguhan ning Demak. Oh ngaten. Ya, Bre. Sawetara kowe bali menyang dagan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jaluk tulung ya. Jaluk tulung napa ya ini? Iki Demak geger digawa saka Surawiyata. Malah iki ya wis ana korban medrah Demak. Saka ampuhe pusaka Brongo Cetan Kober iki. Lah kok sampean kok wani lho ya ini? Ora wani piye? Lah sampean iku pun kandha nek niki pun mulane kuwi aku arep njaluk tulung pusaka iki arep tak jamasi ya. Aku tak toto-toto, aku tak ramas disimpen aja sapa wae weruh. Saya-saya pusaka iki wal saka Kudus ya. Oh ngaten. Disimpen sing rapet.
Nggih kula Yang. Kula Mesti ana perlu ya anggonmu teko papan kene. Kula kangen kalih Yang. Tenan apa ora? Nggih, Mesti Yang. saben-saben tekone papan kene iki ora mung kangen karo Yang, mesti duwe karep. Nggih Yang. Kula kepengin ngambil ananing brokot setan kok. Oh, dadi anggonmu teko ning papan kene kepengin milet sebrongot setan kober. Mriku leres. Arep Kula ngopo dipun to? keparengaken ya. Nek kaya ngono, mongko ndak dibalekke lho ya. Saestu. Ya, Nggih. aja lali mongko ndak dibalekke. Sampun ya ini. Kula. Pusaka dan goa ini tak kantine menyang sanggar pamujan. Nah ini kue ya ini. Pusakane diampil kalian Bagus Mukmin ya ini. Lho aku iki meling piye? Lan ki mesake lho ya ini. Mesake. Kowe kuwi anggere ngerti rupa ganteng sithik. Wis gembok atimu. Lah Nek nganti brongot setan kok berwasa kok kudus, iki mengko bakal ana korban meneh iki. lah pripun kok kebacut ya ini. Lah kula pripun iki? Oh, sing tuwa ora roh tuwane, sing nom ya ngono ora iso nyawang karo mripate. Duwe mripat kaya ora ndek mripat kaya wong picak kowe. Wis iki Pripun ya ini? kabeh wis kebacut. Tak senenono kowe nganti sak wulan ora bakal rampung. Tak temane mukmin mumpung durung ana bulan. Wonku Bali ana ing Kabupaten Dagan. Di tengah dalan wis iki kala mangkane wektuning salat tahajud. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Aku bakal netu kewajiban wis dhisik. Ayyala sholat, ayyala falah. Qad qamatis sholat, qad qamatis sholat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Yai baru. Sing aku mati ning Paman Suryanto. Aku lah ngerti padange jagat Yai. Terus panjenengan wuto Kang Mas. Waduh, waduh, Yai Assalamualaikum. Saiki deuni piye? Lakon mateni mungsuhe arep turu karo bojone tengah dalan. Nggih. Nek ana wong liwat. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Belum mati sampyo iki. Yo. Kok kebangetan tenan. Niatmu luwake pangorbanan. Jumbuhake marang tetembungan Jerbasuki Mawa Beya. Ning kok malah kedadiane kaya ngene Surawiyata. Kanggo pengiling-iling anak putu besok. Patimu menyang sak pinggiring lepen. Lo katelao Pangeran Sido Lepen. Unang bayi panggung ki lagi bobot. Terus anake piye iki? Cetha ki swara bayi. Ing menyang endi bayine? Tolong. Astagfirullahaladzim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Surawiyata Agung. Itismu wis lair ing jagat padan. Wijil jaluk. Aku sumpah najan ora kasembadan penjangamu nanging anakmu besok ing bakal jumbuhake lan nerusake lelakon iki. Najan topi wis ora ono. Ning aku percaya sukmamu isih ngranti sak kiwa teng papan ini. Suksen ono Surawiyata. Putramu ing mijil jaluk lair kanthi temangsang menyang sak dhuwure pandan. Kanggo ngawekane tak glumentah ing Panti Kudus. Sira sakporon kinarya pasuksen. Anakmu tak wenehi jeneng Penangsang. Yen lelakon iki tak bacoke ora urung aku bakal kewirangan. Sawetara aku ora kalah, ning aku ngalah. Eling den eling-eling wong Demak. Besok dewasane Penangsang bakal tunggak semi marang wong tuane. Gandeng iki wis gagat raina. Wis winanti para umat Islam tindak wajib. Sawetara tak sigek aku bakal manunggal. Ngiras pantes nyuwun pambedhaing pangaksama ingkang agung. Dumateng keluarga Agung Bapa saha Ibu ingkang Hamengkugati. Mbok bilih anggenipun gilar Tribudaya Sagotra sowan. Atur panglipur netepi dhateng kewajiban kirang nuju prana kirangipun unggah ungguh sasa Bosita kula minangka wakil rombongan nyuwun samudraning pangaksama ingkang agung. Kepareng kula nyuwun pamit kanthi panutuping atur wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.